sila mane man Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah selasaning Gusti ingkang hababar kabagyan katentreman kaluhuran mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya sakula warating sagung dumadi nuwun dumateng para alim ulama ingkang hanggung kula dherek sagung fatwanipun. Para sepuh pinisepuh ingkang dahat pinundipun nuwun inggih ingkang nulya panjenenganipun Bapak Alwi Musafa saha Ibu Erna Yunaita minangka ingkang hamtugati. Mboten kata lumban dumateng para kadang sternabda saking keluarga Sandiwara Barungan Wahyu Asih Budaya ingkang mijil saking tlatah Dusun Panjunan Kulon Kecamatan Kota Kabupaten Kudus. Nuwun inggih ingkang dipun pangerteni panjenengan Bapak ugi para lenggah kakung Sumawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Wong ayu bepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara apa wakku dewe besok kapan kasembatan cecer lan wong ayu umpama siranah kodho umpama siranah kodho Kang Mas tanpa prau sasatra den petri nyidam sarias mara
mbledus. Mosok dijengglengno. Umpama sliramu sekar melati aku kumbangi damsari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati Sinak sinlin tangi loko semono janji prasetyane ngati tansah keman diling netra rinasa karasa rasane griya miterasa jagat raya kalingono ukeran samudra ora ilang manise dati ati selawase janjine aja citra kasunyatan iki dina rasa tresnaku orang liya babakan apa kang dadi gebyaring donya kan iya apa tenan engko gek ngomongi ngono atine beda kadakno inok lho nalikane rainggaru hatiku lam-laman sira wong bagus ora bakal lali lakae alintang aku Wahyu Asih Budaya. Wahyu Asih Budaya bergaya se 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 umpama sliramu sekar melati aku kumbangi damsari kumbangi damsari umpama sliramu margi manis aku kang bakal ngliwati tenan. Pokoknya tak janji ora ono cidra. Napa, Pak? Alhamdulillah. Angger maringi tok lho ngene iki. Aku kok seneng to, Pak.
Iya, ora nyuwun mung maringi lho Ning ngene semesti iki iki. pandemen campur sari. Kasunyatan Aku mau ki yo. bingung lho, Kang. Lah aku ki gandrung karo bojoku kok ana sing melu-melu. Jebulane pandemen seni. Kaya Nggih. katakan. Matur sembah Iki dino aku netepi apa kang dadi sesantiku Mbah Batalason ing tanah Blu Jawa kai. Ya. Sekawit aku paring pitungan marang kadang gesang yen to aku kuwowo. Ya kasunyatan iki dino, aku pikantuk nawala tiban kang ateges cecala awak dhewe kudu madeg adicara pangruwatan netepi adating tanah Blu Jawa. Mula saka iku, rene iki dina sliramu sisianku iki dina aku njaluk bukaing pamikiranku nampa jejiban iki kanthi lega ing ati merga ana tetembungan kae sithik kanggo iki dina ganjeling atiku yen to sapa kang sinampiran jejibahan pangadeg adicara pangruwatan ngono kudu piyayi kang sepuh ora mung sepuh yuswane uga sepuh babakan karupe. Tetembungan kaya mangkon iki dina bakal taturake marang sriyamu supaya ngewangi-wangi apa kang dadi wigati iki dina nampa jejibahan kanthi lega ning ati, Mbeng. Kakang Pentut, Mbeng. aku nedha nrimo banget yen to panjenengan kepengin bat-batan rembug lawan aku. Jeneng jarene bojo ngono sigarane nyawa. Kasunyatan. Bener apa sing panjenengan ngendikake sekawit? Sok sapa sing sinampiran jejibahan dadi dalang pangruwat kuwi ora enteng. Kang ateges kudu sepuh yuswane uga sepuh kawruhe. Ananging Kakang, Kepiye, Mbeng? aku atur pemut kelawan panjenengan. Jeneng kodrat mono bisa diwiradadi. Saiki tak balekke marang panjenengan melih. Yen to aku matur sing kaya ngono, apa panjenengan wis iso njajake apa sing tak karepake, Kakang? Sajak sithik apa kang dadi aturmu bukaing pamikiranku yen to iki dina aku nampa jejibahan kudu syarat sarana nylamur laku kahanan. Awit aku mangerteni yen to awak dhewe wis lawase 20 taun urip bebrayan ing tanah Jawa kae, mangerteni sapa kang sinebut kaki kae yen to ora kaliya piyayi kakung kang sepuh yuswane. Uga nini kae piyayi wadon uga sepuh yuswane. Jumbuhake kahanan uga apa kang dadi aturmu iki dina bakal tangguh kasunyatan awak dhewe ora jejuluk maneh Raden Pentul kelawan Raden Tembem. Nanging iki dina ganti jejuluk Kaki Legaya kalah Nini Legaya. Kakang Pentut, Mbem. jumbo karo kahanan. Kahanan ana ing tlatah tanah Jawa. Sok sapa wae sing piyayi sepuh yen kakung karan kaki, yen wadon karang nini. Kasunyatan. Uga njumbuh kaki kahanan. Jalaran wektu dina iki aku karo panjenengan durung duweni momongan. Yen isih sinebutan Raden Pentul kelawan Raden Tembem kok ora kepenak. Mula saka kuwi Kang, yen to panjenengan wektu dina iki madeg dadi kaki Legaya dalanine Legaya banget sarujukku marang panjenengan. Wiwit dina iki aku nek ngaturi kelawan panjenengan wis ora Raden Pentul meneh ananging kaki Legaya. Semono uga aku iki dina nimbali sliramu kanthi sesebutan Nini Legaya. Iya. Nini Legaya. Sing kepiye kaki? Sawise awak dhewe ganti jejuluk kanggo netepi apa kang dadi wigati pranatan ing tanah Jawa adicara pangruwatan. Apa sliramu iki dina ya ora ngrungokake sadhuwuring pasomane awak dhewe kae. Pirang-pirang dina iki ana prenjak kang ganter-ganter kaki Legaya. Apa ya pancen arep ana tamu kang tumeka ning rompok kene kaki? Kasunyatan yen to musik sasmitaning para winasis yen to ana prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sadhuwuring rompoke awake. Coba diratu sawetara. Pisang sesajine karya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kang dadi aturmu kasunyatan iki dina ana tamu tumuju sadurunge rompok awak dhewe sajak tak sawang ora kaijenan ning kapara sak keluarga. Kaki. Bakal tak purba iki dina amrih trawaca kang dadi wigati. Nuwun sewu Bapak. Wonten ateges kula tamu ing kahanan pahargyan. Kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan sami
Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Asma kula Alwi Musafa Bapak Ali Sang- Musafa saking Desa Jojo. saking Desa Jojo. Lajeng punika sak keluarga panjenengan Bapak nggih. Ibu Nggih. paring asma Ibu paring asma sinten? Erna Junaifa. Erna Yunaita. Yunaifa nggih. Leres. Punika putra panjenengan Bapak. Nggih. Paring leres. asma sinten Bapak? Karlen Irsa Pradipta. Karlen Ersa Pradipta. Nggih. Bapak Alwi Musafa saha Ibu Erna. Kula pun kaki legeyek dalah punika sisian kula Nini legeyek. Anggenipun panjenengan saking tlatah Yojo. Tumuju sadering rompok kula mengku wigati punapa punika. Sepindah kula silaturahmi Nuwun inggih. kaping kalih badhe nitipaken putra kula Karlen Irsa Pradipta dateng kangge legeyek lan lini legeyek. Nuwun sewu Bapak. Pilih anggenipun panjenengan sakeluarga atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasedheran tumrap tiyang sang tanah Jawa Pak nggih, Bu nggih. Mengko wigati ingkang angka kalih mbok pilih mboten klentu anggen kula nampi napa ingkang dados gati panjenengan sakeluarga netepi adat tanah Jawa. Leres gadahi putra namung sawiji Nandang Sukerto Ontang Anting. Pun pasrahaken dumateng kula saha sisihan kula lumantar kula nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Lukar Sukerto putra panjenengan. Nuwun sewu Bapak Alwi Ibu Erna. Anggenipun panjenengan pasrah putra panjenengan dumateng kula saha sisihan kula. Napa sampun ikhlas lahir terus batin? Ikhlas lahir Ikhlas nggih. Ibu nggih ikhlas nggih. Ikhlas putra panjenengan badhe kula tampi. Semonggo nggih. Bapak Alwi Ibu Erna. Panjenengan ampun alit tinggalih putra panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak kapara samangke leres dadosaken putra ingkang soleh ngabekti tiyang sepuh gamilan nugrah tumrap nusa bangsanipun titi hari kalenggan pardian punika kalukar sedaya sukertonipun dadosaken putra ingkang suci boten gadah sukerta punapa punama pinaringan panjang yuswa pantakwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak Alwi Ibu Erna. Sak sampunipun panjenengan pasrah putra panjenengan dumateng kula saha sisihan kula tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa cekap dados wigati panjenengan sampun cekap. sajak panjenengan badhe gati-gati kondur tumuju pidalem sewang-sewang kula tansah sugeng nderekaken kondur rahayu nirwikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gonge kok suwene ranto iki. Enten-enteni mboke kok iso. Dewe garapan kono. Kandhane ngelu pokoke nek iki dimusuh karo cah cilik-cilik ngene iki wis garapane kene kudu sinau wae. Aneh-aneh. Kaki lege ya. Banget bungae rasane ngatiku. Ewadene aku karo panjenengan kasembadan duweni momongan. Kaya mangkono. Senajan to iki mung anak titipan, ayo Kakang bareng-bareng diupakara kaya putra panjenengan dhewe. Wis sak mestine yen to aturku marang Bapa Alwi saha Ibu Erna kae yen to iki dina bakal glowentah kaya anake awak dhewe. Ning ya iki dina senadyan to sliramu ki ra iso nutupi bombong jroning ati. Isa. Ning aku uga eling apa kang dadi dawuhe Bapa Alwi Ibu Erna. Yen to putrane yaiku Karlen Irsa Pradipta kae Nandang Sukerto. Aku wis samapta ing diri siaga ing gati, 7 dina 7 bengi lawase kae nyengkerke wujuding janura ning gedhong pusaka. Iki dina mbok kae dipundhutake. Enteni sawetara ya Kaki ya.
Legis ya. Ini Legis. Panjenengan dawuh njupukake janur ana ing plangkan gedung pusaka. Janur iki tak aturke kelawan panjenengan. Sak bubare panjenengan tampa, gandeng aku ra mangerteni panjenengan kersakake, iki tak aturke panjenengan ing panjenengan wedharake ya Kaki. Ini Legis. Wis dadi kasunyatan nampa jejibahan pangadeg adicara pangruwatan, aku wis samapta ing diri siaga ing gati. Merga sekawit iki dina wujuding janur tak cengkerke gudung pusaka, endahing awak dhewe bebayan tanah Jawa mengku werdi lan samudana. Sejatine ngono janur ana ing tanah Jawa mengku werdi cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Tak paringi aji sangut kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Bakal tak kalungke ning janggane anakmu supaya kalih siru bedane ring sambikala. Kaya ngono Kaki Legis ya. Sing loro madhep ngidul, sing loro madhep ngalor. Dadi rak nyedangi karo YouTuber kae lho. Nah, ben katon. Subiyah amarah alwamah lan gwemut wae. Dawuh Kaki Legis. Yen tos kawitke badan alus tak cipta dadi badan kasar. Merga iki dina aku njaluk guna sabyan tumuke kabeh tak kon njogo kadangmu anom uga dadi kanca wangine Legis apa ya saguhir. Saguh Kaki Legis. Jaga aja nganti lirwa sak kedheping netra. Ini Legis ya. Heeh, piye Kaki? Selak kewengen anggon ngumpati pangupaja kanggo kebutuhaning keluarga, keselamatane anakmu tak sampirno ing pundakmu. Ning aku meling marang sliramu. Piye? Sak budalku ana ing kutha raja yen to sewayah-wayah sadurunge ngrompoke awak dhewe ana bebaya sliramu ora bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sadurunge ngrompok ini. Kaki Legis ya. Ini Legis. Bakal tak eling-eling apa sadas. Jangan dolanan sama tolong ning lapar. Kesempatane pasrahke sak duwe sampo sak tapate sawetara yo yo.
Betara kalau gelap saya jangan tetap bosan bilang berani bukan bisa gunakan Saja enteng snobwa anu bakal nulungake anak rusak leko ini bangunan itu dono papan kecameran tak saking kimo kami jodat ora kok lajar itu atuane bocah ireng cemani loko sakembrani dicak kali manungsa sesantine kang lucu memayu ayune prawana lahir tindak saka Gusti Kang Wangkasa lan teges urip lan pati hake Gusti Kang Wangkasa kowe kelawan aku mung tingkang alam dunya syarat-syarat baline saka jagur kok sekali yen tok ing dunya iki ana kawujudan mesti bae bakal tak kakane kok kang dadi panjang kebiaring dunya bakal tak sepake ugrok njaluk tumure lintang lawan kaki lebih ana ta aku Raja Mas Pites Rajodoro umur lawan nintang rembulan piyo apa enggak sarwa kang panik kemudian rene putramu Wirogo sehingga kanjeng Rama kepadengan surga minangka bali Raga sehingga kanjeng Rama kepadengan surga sing nganggo sarwa seto kang aran pikir udah siji kan wis sing kapisan sing kaloro rasa fitrah bumbu pawa catur itu sing ketemu mau bisa pengawet ora iso yang kangen bersatu jadi perjalanan sih kalau gelap santai kamu bakal tak boleh ya sajak muter-muter dari panjalan ketik seta wujuding jiwa kang suci kanggo batine jatang pami ngeden kesak watu yen to beras fitrah ayu ceni jiwa lan ragame mori putih kanggo bisa mutora kan kabengan waya-waya madu karang kuwasa asunyatan iki kang dadi panjalu muka sedanging dhewe ya wis ponekan aku jowo kene tinggal kamu anakku sakring Pokarta kaki ada para ojo kesuwen mundur jelas tanpa wis dadi kasunyatan iki kene ya Allah Gusti anakku wis bali ana ing kene gantenge ya Allah kok cemberut wae to luwe wis paham dulu lho nesu mopi aku kok lawan kita guyu Siti wis ana nampung kok piye kali wis dadi kasunyatan balinya anakmu kok sing tanpa pendek ciri sawiji rahayu dening Gusti boleh kaya wingi ya Ibu saka iku walau wae sawetara katiga dening Betara kok damar mancung cinepet mung kanggo atine awak dhewe ono ya ini lebih tak sawang bunga jroning atimu bareng ing iki dina saja ora penak mergo kae swara prenjak ngatur pas main sepakat kaya ana jane napa kene lho sini Bobo Ali Sabu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kaya orang pangling Popo Ali Mustafa so Ibu Erna Yunai. Ning gawe bingung ing jroning atiku kasunyatan tumuju saking ropo awak dhewe saja kabutan kaya mangke.
Nun sewu bobo, anggapun panjenengan keputusan Undoko kulo, panjenengan betul kados makaten jajan mengkuwi kaki kunoku. Sepindah kula selaku Mohon izin, kaping kalih badhe nebus lare kula sekalian maringi bebungah kagem ini legaya sekalian ini legaya. Bobo alwi Ibu Erna, anggenipun panjenengan betul kados mekaten minangka sedekah donat kula sosial kulo. Wonten tembungan nebus ora dugi dicekake ditebus lagi, tetebusan wonten tanah bojo menika mengkuwergi netepi antepipun kalbu panjenengan sakeluarga. Anggenipun kepiaten sampun kasembadan linambaran kanthi atikan ikhlas dipun sedekah mekaten panggih. Akhirnya berpanjangan pasrah serta tokoh sampun ikhlas lain kesehatan ikhlas yang tidak menikah badai kau tampi mungkin datus akan berkah tunai dari rezeki panjangan sak keluarga. Amin. Coba kait apa Bobo duwe nabu sasaran panjang pasal sudah fotografi sosis yang kulo di hari kalian punika panjenengan badhe ngajak putra panjenengan dan jenengan menikati punapa kok enggal kemawon dipun ngajak kowe. Jadi kula Islam hasil Pemerintahan diri kosong rasa kamu mensiap yang bersama kenal kalian bisa kita lambai kita nampak kalian kami selamat kali studi konek ini kono pinaringan yang kalian langsung melakukan tamparan lalu saya berdoa yang berikut bapak ini kita akan sebelum saya berjalan Pulau Suwon Ibu jalur berikut sama panjang tidak sangat ada berbantal utawi kasur ambil berbiasa itu putra panjangan sari selama itu pasar itu utawi gansal bintang sahabat gansal bintang jalur berikut panjangan larung utawi bucah wonten lepek yang wonten pelindung kanthi pandungan joni bismillahirrahmanirrahim fatihai kadung tiga kapur saya sakit juga terus akan juga langsung yang berikut sampun dados anak kula paling jujur Joko Jangkepi Sarono Bapak tuh ibu keluarga ini balik putra tapi sisikan Joko paling contoh tadi biar anakku Karlen Elsa Pradita Joko Jelagun semoga ini putraku Karlen Elsa Pradita Joko Jelagun biar anakku Karlen Elsa Pradita Joko Jelagun. Alhamdulillah sampun yang kata juga di panjenengan tapi akan tanah tujuh semoga bicara pun bungkasi tapi baru Al-Fatihah itu dari setia widati kaisabat dan kejikan mohon kuasa minal hajat sendiri baru kali Al-Fatihah. Bobo, ibu, putra panjang kepasakan yang didiarikan mereka saling ya menumpang estu Bobo, ibu dan sifat paritu dari rasa-rasa orang yang paharkan Bobo alwi ibu Erna klokan sasukundar konggo tubuh cukup dalam songcang rahayu mereka wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi. Coba aku karo panjenengan diparingi ubo lampeng kan semolaki. Iki aku uga ditinggali embor. Kamangka sakjroning embor iki ana maneka warna. Gandeng aku rak mangerteni bersani, upama panjenengan mangerti
panjenengan medharake siji koko siji lagi. Wis jadi sak mestine endah ngawak dhewe budaya tanah Jawa kebak ada budaya mengko bilan samudaya ana unen-unen yen ta wong Jawa aja lali jawani impor awak diwajib gempurake to ngandhake marang tangga teparu ana ing tlatah bojo yen to kasunyatan Bapak Alwi Ibu Erna wis lukas seketo putrani beras kuning mujudi yen to Bapak Alwi Ibu Erna wiwit suwe ngening-ngening nganti pikir sok kapan aku bisa keluar sengkalane anak iki dina wis kasembadan yen to kembang taman kai wujudi Bapak Alwi Ibu Erna ora wali maneka kadang tuwa papan cacai kaporo nabi para rasul para wali wekdana Mekah binatang ahli Jawa khusus bagi banyak nindanya sahih oleh orang ing Tlatah Bojo lumeber ahli kubur jalalan estri wajib wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung nglairake maring jeneng nitanake nikahake uga luwih sekalane iki kewajiban yen godhong alang apa-apa lan godhong luwih mengkuwati yen to Bapak Alwi Soho Ibu Erna wiwit awal duwe hajat nang akhire duwe kawitan saking nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kali Srubita ering sami kala sak badan duwe gawe to hajat bae kaluwihake kan jembarake rezekine kok sasmitane godhong luwih ana teges luwih lebih sembarangane kami tupat kamu tidak dicara panuwatan wonten ing iki wis kalubaten Gusti Kang Maha Kuwasa sing para nabi para para wali wonten apakah binatang aku jabe khusus kaki dan sahih oleh wonten ing Tlatah Bojo ujudipun nanging treni para pamirsa kakung semana putri tinampi ing dinten iki pamalem Jumat Pon kanthi piwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad luar sawu kersane waspada taala